Udah guys. Ayo di panggone. Comblayu le. Tetap bocil guys. Assalamualaikum. Emang kok di pik? Enggak di. Nang Farel mang, iki panggo. Iki yo. Wes ning dalem. Emang kok kono? Netase. Lagi cah loro guys. Kira udah dewe, Bik? Udah dewe. Titen apa, Pak? Iku bening kono wae, Leng. Kono buka bekel ning jero bekele wisan. Kok satitokno barang banyune sampe ning jero ngono kok. Dikasih jero kali budal. Di. Sana ya. Di sing kelas 1. Kelas 1 guys, selamat tinggal. Tapi tidur. Wes apa? Mama. Oh iya, kamu sing ngapet aku kono iki le mau nek emoh kae. Kenan. Mama. Selain batin iki rubuh. Kenangan kelas 1 ki. Oh, kancane. Ki sapa, Dek? Cihan. Cihan. Magela. Rasane ku? Iya. Mas Melo. Oh, cantikku. Ini ki sampean dipindah. Iya, Le. Langsung diganti. Enggak tahu. Kan gawe anyar nah. Enggak tahu. Paham kae Dek? Le, kula iya, Ndi? Mama. Iya. Biasa. Itu Dek ya. Ke Wes apa? sampai ki al ki Dek ya. Wae apik di wae apik. Iku Ndi? buka kelincinya ireng. Iya, tidak gawe aku malah jadi ireng. Jian malah sapi. Telinganya coplok sapi. Ndi? Dulu iki panggo Ahmad. Kawam kari kene kono kadhewean. Asli ini dadene cong ngene. Ya bocile kari. Aku lali yo. Iki wekku. Wek sulis. Wek sulis. Kok kembana wae guru. Wek gila. Wis sing iwak. Iyo, Pak. Iwak di wae. Wek aku mbah iki. Merah putih. Wae. Ki ono jenenge. Heeh. Wek Dek Ian. Kok ndelik suwek. Ki wek Hasan. Wae lagi bocil loro, guys. Iki kali sampeyan ya Allah. Cengki wae endi? Lah kan aku gak masuk. Lho ora masuk ke? Gak. Berarti gak duwe no. Kila yo gak masuk. Cengki Kartini. Ibu kita Kartini. Di WM. Kok raine kok ngono? Kan gawa wanasan ki
kecil. Rai ngono ki gak usah diwarnai ben apik. Nek iki toples cerita iki. Iki. Iki lho ngisore. Di WM. Ini paling terakhir. Ini wekku. Terakhir. Iya. Kayak dia di sini. Sing nyuwek sapa? Nindi. Ayo ning kelas loro ku sapa ini? Tahu. Iya ditelak. Ada panel. Ora. Oke, coba. Ki manggon ndi, Dik? Ning kono ya ora apa-apa lah, Bapak Nida. Iku ndure mate pas. Nanti jangan 2000. Ya nek kono paling ngono iki dipindah bu guru neh ya. Gonta-ganti. Berbisika. Endi? Mantap. Jipol kuwi. Mama tak mulai ya. Masuk guys. Bareng ternak bocil. BMS. Rebahan nih.